Assalamualaikum, sugeng rahayu. Dinten menika panjenengan sami sarengan sinau bab kalih ulangan kalih basa Jawa kelas 7 tokoh idola. Sinten tokoh idolane panjenengan? Napa Ki Hajar Dewantara, Wawan MKS, napa Butejo, Bung Karno, Bung Hatta? Monggo sinten kemawon idola utawa tiang ingkang jenengan senengi niku pasrah panjenengan. Dinten menika panjenengan sami badhe belajar sinau struktur teks tokoh idola, yaiku struktur teks tokoh idola, unsur-unsur sing aweh panyengkuyung lan pambiyantu marang tokoh sing disenengi utawa diidolakake. Sampun kadang nggih tokoh idolanipun piyambak. Monggo langsung mlebet materinipun malih. Dene sing dadi struktur teks tokoh idola yaiku enten 3 nggih. Sepindah orientasi, kalih kedadean utawa masalah, lan pungkasan reorientasi. Monggo dibedah setunggal. Orientasi isine andaran ngenani identitase tokoh kayata jeneng, papan, lan tanggal kelahiran, alamate, panguripane nalika isih cilik, kaluwargane lan sapanunggalane. Niku klebet orientasi. Lajeng ingkang nomor kalih kedadean lan masalah, ngandharake utawa njelasake kedadean, kahanan, prestasi, lelabuhan, lan masalah kang manjilo sing tau dialami dening tokoh kasebut kang kena didadekake patuladan tumrape wong liya. Lajeng struktur ingkang pungkasan reorientasi, andharan lan pamawase, pendapate penulis marang tokoh sing diceritakake kayata utawa contone kaluwihan sing diduweni, bab-bab sing patut ditiru, lan alasan ngidolakake tokoh kasebut. Jadi nek panjenengan milih tokoh idola, pilih sing duwe keluwihan sing sae sing patut ditiru. Contoh sing apik ya, gak usah contoh sing elek iku contone tokoh idola. Banjur gatekno tulodo teks idola ing ngisor iki. Tokoh idolane Ki Hajar Dewantara. Ki Hajar Dewantara nalika isih cilik asmane Raden Mas Suwardi Suryaningrat. Miyos ing Ngayogyakarta tanggal 2 Mei 1889. Panjenengane tedhak turune kaluwarga kraton, yaiku putra saka GPH Suryaningrat lan wayahe utawa putune Pakualam III. Nalika umur 12 taun banjur ganti asma Ki Hajar Dewantara kanthi tujuan supaya bisa nyawiji marang masyarakat. Sawise namatake sekolah dasar ing ELS utawa sekolah dasar zamane Walanda, banjur nerusake menyang Sofia, sekolah Dokter Bumi Putra. Nanging amarga gerah, panjenengane ora bisa namatake sekolahe. Sawise ngancik diwasa, banjur nyambut gawe dadi wartawan ing pirang-pirangane surat kabar kayata Sedyatomo, Miden Java, The Express, Kaum Muda, lan sapanunggalane. Kajaba aktif dadi wartawan, panjenengane uga aktif jroning organisasi sosial politik. Taun 1908 ngedekake Pakumpulan Budi Utomo kanggo nggugah apa dene nukulake semangat lan kesadarane rakyat Indonesia kanthi tansah ajak-ajak lan ngumandangake semangat persatuan lan kesatuan. Semangat perjuangane Ki Hajar Dewantara tansaya ndadra. Buktine
taun 1913 ndapuk Komite Bumi Putra nganti wani ngritik pamerintahan Walanda nalikane nganakake pengetan 100 taun kebebasane Walanda saka penjajahan Perancis. Kapribaden lan lelabuhane ing donyane pendidikan gede banget. Dek tanggal 3 Juli 1922 ngedekake perguruan nasional Taman Siswa. Ya krana gedene lelabuhane ing donyane pendidikan, Ki Hajar Dewantara diangkat dadi Menteri Pendidikan, Pengajaran dan Kebudayaan kang kapisan nganti tanggal kelairane 2 Mei saben-saben taun dipengeti minangka dadi Hari Pendidikan Nasional. Banjur saka teks tokoh idola ing dhukur mau, saurenge mau nggih, monggo dianalisa napa mawon ingkang klebu bagian orientasi, bagian kedadian lan masalah kalian reorientasi. Monggo. Alinea kesiji bener iku mlebu bagian orientasi. Nggih. Ingkang alinea nomor kalih 3 sekawan niku klebu bagian kedadian lan masalah. Lajeng alinea pungkasan niku kalebu bagian reorientasi. Wonten punapa kok alinea setunggal mlebet orientasi? Enten kang ngertos? Nggih, amarga alinea pindah niku isine ngandharake utawa njelasake identitasipun tokoh Ki Hajar Dewantara kayata jenenge, papan lan sak piturute. Enten punapa kok alinea nomor kalih 3 sekawan klebet bagian kedadian lan masalah? Amargi teng mriku dipun jlentrehaken kedadianipun punapa, kahanan prestasi Ki Hajar Dewantara. Lajeng ingkang alinea terakhir mlebet reorientasi amarga isine pendapate penulis marang tokoh Ki Hajar Dewantara. Sampun mangertos nggih caranipun bedah jelasake struktur teks tokoh idola. Lajeng mlebet andharan kaping kalih inggih punika unsur basa jroning teks. Unsur basa kang ana ing sajroning teks tokoh idola yaiku anane tembung lingga lan tembung andhahan. Supaya luwih jelas nganane tembung lingga lan tembung andhahan, gatekno andharan ing ngisor iki. Tembung lingga yaiku tembung sing durung owah saka asale, merga durung oleh imbuhan, dudu tembung rangkep lan dudu tembung jamboran apa dene wancahan. Tulodo utawa contone ngombe, turu, ngunjuk lan sapiturute. Lajeng tembung andhahan yaiku tembung sing wis owah saka linggane utawa ngalami owah-owahan saka asale. Tembung sing wis ngalami owah-owahan saka asale iku ana 3, yaiku tembung krana wuwuhan, tembung rangkep, tembung camboran lan tembung wancahan. Ingkang nomor 1, tembung sing krana wuwuhan iku ana 3, atrater, seselan lan panambang. Atrater utawa imbuhan sing manggon ing ngarepe tembung lingga. Atrater ana 3, ana ater-ater anuswara, ater-ater tripurusa lan ater-ater liyane. Ater-ater anuswara contone mangan, nulis, nyuwek, ngarang lan sapiturute. Ater-ater tripurusa ana dak, kok, di, ya contone dak jaluk, digawe, kok silih lan sapiturute. Lajeng ater-ater liyane ana ater-ater a, mo, so, pro, tar, ka, kami lan sapiturute. Lajeng seselan. Seselan niku inggih punika imbuhan sing manggon ing tengahe tembung lingga. Tuladhane sumebar,
tinulis, kerelip, gelebyar, sumebar, angsal seselan saking tembung lingga sebar. Sumebar, tinulis tembung linggane tulis, angsal seselan dadosipun tinulis. Lajeng panambang inggih punika imbuhan sing manggon ing burine tembung lingga. Tuladhane bukune, bukuku, celukane, golekno. Bukune saka tembung lingga buku oleh panambang dadine bukune. Bukuku tembung linggane buku oleh panambangku dadine bukuku lan sak piturute. Lajeng tembung rangkep cacahe ana 4 yaiku dwilingga wantah, dwilingga salin swara, dwipurwa lan dwiwasana. Dwilingga wantah contone resik-resik, celuk-celuk, awan-awan. Saka tembung lingga resik dadine dwilingga wantahe tetep resik-resik. Kaping pindho resik-resik. Celuk kenaan dwilingga wantah dadine celuk-celuk. Lajeng dwilingga salin swara dadine celak-celuk, tura-turu lan sak piturute. Celak-celuk saka tembung celuk kenaan dwilingga salin swara dadine celak-celuk. Lajeng dwipurwa ngarepe utawa ngajenge niku berubah dados contone tetangga saka tangga dadi tetangga, tuku dadi tetuku, laku dadi lelaku, putra dadi peputra lan sak piturute. Lajeng tembung rangkep dwiwasana contone degregek, dengangak, celuluk lan sak piturute. Jadi tembung rangkepe ana ing burine. Lajeng nomor 3 tembung camboran. Tembung loro sing tegese beda nanging bareng didadekake siji banjur duwe teges anyar. Contone madu mangsa, raja lele, rondo royal lan sak piturute. Jadi artine beda saka tembung asale. Lajeng nomor sekawan tembung wancahan. Tembung lingga cacahe loro sing disuda wandane banjur digabung dadi siji maneh. Contone bangjo saka tembung lingga abang ijo dadi disingkat dadi bangjo. Bapak gede ya, terus kena tembung wancahan iki dadine Pak D. Bulik ibu cilik ya dadi Bu Bulik. Niku wau unsur basa jroning teks nggih, wonten tembung lingga utawa kata dasar, kemudian enten tembung andahan, tembung kang wis owah saka tembung lingga. Jadi tembung yang sudah berubah dari kata dasarnya. Pun paham nggih? Sakniki dipun lajengaken materi lajengipun inggih punika nulis teks profil tokoh idola. Monggo dipun simak. Riwayate tokoh idola iku yang ditulis bisa nambahi kawruh tumrap wong liya. Mulane jroning nulis tokoh idola kudune milih tokoh-tokoh sing duwe pengaruh marang masyarakat. Saben kegiatan utawa apa wae ditindakake dening tokoh idola iku kudune kena kanggo patuladan utawa contoh utawa kena dicontoh dene wong-wong sing maca. Tata urutane nulis tokoh idola ingkang nomor setunggal inggih punika ngumpulake informasi sak akeh-akehe serta data-data sing akurat, sing bener lan resmi ngenani tokoh idola sing arep ditulis. Jadi sampean mencari informasi sebanyak-banyaknya dari data-data yang memang benar ya, tidak data-data yang tidak akurat, tidak resmi. Lajeng ingkang nomor kalih nggoleki kaluwihan utawa bab sing narik kawigaten saka tokoh idola kasebut nggih. Jadi sampean mencari kelebihan-kelebihan atau hal-hal yang menarik
dari tokoh idola tersebut. Lajeng ingkang nomor 3, golek informasi ngenani lelabuhan utawa perjuangane tokoh idola sing dipilih supaya bisa kena kanggo patuladan. Jadi sampean mencari informasi mengenai bagaimana perjuangannya tokoh idola itu sing sampean pilih agar bisa menjadi contoh. Lajeng ingkang nomor sekawan, sawise kabeh data lan informasine wis komplit, banjur ditulis kanthi nggatekake struktur teks idola sing ana. Jadi setelah semua data dan informasi tadi sudah lengkap ya, kemudian sampean kamu tulis dengan tetap memperhatikan struktur teks idola yang kita bahas sebelumnya. Sampun cekap semanten nggih, pripun caranipun damel karangan teks profil tokoh idola. Banjur panjenengan praktekaken, jenengan pilih setunggal tokoh idola ingkang sae, banjur jenengan damel karangan teks tokoh idola. Cekap semanten atur kula kok pilih wonten kalepatan, kula nyuwun agenge samudra pangsami. Sugeng tetepangan malih dhateng pertemuan lajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.